ingsun miwit andalan yen wayang ingsun bambang paesawan keliring wayangku jagat dumati yono arapaning noko kepasiawan peracik tapaling jagat kumawar yono trojot ing sangga bawana rajek ing wesi yono blencong ingsun kencana murti uruping blencong sang hyang surya kotak wayangku kayu cendana sari tutuping kayu jati kusuma kolak pengampar sewu bener panuntun ning laras tempur ambut kuting ati yen mogokku sekar terima tunggu dewa langgono ikut dari saking kayangan suara ngomongannya namun berjiwa yang nggih sinebut ing gelar Bata Pitana Sekaring Bakwana lan tiyang angringgih perlu gelar carita gelar jaman Purbawa udara ingkang kangge bebukaning kandha cinari panyarosaken gelaring negari Simbar Manyura wah ekwadidasa purwa wah pengaraning wadah eka maring sawiji abdi linuwih dasa 10 Purwa wiwitaning kandha cinarita
Sapta Raja Sasrabawana Midra Sapta araning Pituraja araning Ratu Sasra Sewbah wana jagat Midra Midra sak jagat Pramudita njajao 1000 negari kapat titahe Jawata kasangga ing petini kawulan ngakasa kabeh apiting samudra loyok kata ingkang samya anggana laras nanging boten kadya glaring negari simbar manura dalu menika candraning negari panjang kunjung pasir mukirla benawi gemah Ripakarta tur Raharja panjang dapa capaning negara kunjung luhur kawibawani pasir samudra wukir gunung loh bumi rawa benawi bengawan iku warane pranyata negari ngongkorake tanah pagunungan ya ngiringake tanah pesabinan nengenaken benawi ngedepno layaran tur mangku bandaran ageng ketingal jembar playuning negari gedhe Katribawane nurut obore ado tebani ana bebasan bumi rata tambak Bambang Hirnawa Sintinayu kenging dipun wastani negari ketingalipun sakelangkung Raharja anyarosaken tiyang lumampah dagang layar boten para sudagaraken senajan kawula cilik ingkang kula centak welija kepakulan dodolo godhong dodolo beting dodolo suket ngubung pasar tanpa bondo pisan padha seneng atine janji madhep mantep percaya marang gesang cukup den sandang kalian tangan datan ana ingkang nyandang kecingrangan senajan to tiyang manca negari ingkang samya andon begara tingalipun jejel apipit abencukit tepung taritis papan jembar katingal rupa ananging andadosaken raharjaning negari kawula cilik ingkang samya nara kisma panggarapaning bumi lumampah ing pertanian ing mriku samya mungkul panglaing tetanen minggahing karang piten ana kawula cilik nandura gedang awot tetundunan nandura klapa awot jejanjangan ketingalipun tulus ingkang sarwa tinandur jinawi mirakang sarwa tinuku tingalipun kasri kedayan saka tentreming negari lampahing brandal kampak kecu maling prampok bromo corah rusuh ora ana nyataning ngingon-ingoning kawula cilik karupya satuk iwen bebek ayam datang ana ingkang kinandangan rupya raja kaya kebo sapi kuda mendo datang ana ingkang kinancangan wanjinjing kagiring medal dateng papan pangonan mantra wetan gendanu kilen wanci jam sekawan setengah gangsal sonten sekaing raja kaya kagiring mulih marang kandhangipun piyambak pating selendang suarane
para nayakaning praja dalang sak panekaring para mantri-mantri bupati samya bekti dhateng kewajibane sumungkem ring negarane nganti njunjung kluhuraning Sang Sri Naranata Jiti genti bolu-bolu rambataning tiyang angringgit jantur candraning negari dipun jantur sedinten pramila rampung dipun gelar sedalu mila klampawana candraning kados sekar gadung manglung tengahing lorong yen sinandung kembang nyotan saya dangutan saya ketingalipun hangaranoi cekap candraning negara wenang den cariosaken jejuluking Sang Nata Tambuh kang wuninga Praceka Suradanawa prambataning kayu pawaka resmining widodari endahing priyayi wadon ing mriku gelar ingkang sampun mastani inggih menika panjenenganipun Sang Prabu Pracana Putra Nalendra Apas Tapsaka nanging Nalendra ingkang anggadhahi kadidayan ingkang linangkung piyambakipun pinarak wonten ing kursi gading linemekan kasur babut pramadhani kabeh apit tejo kaung tuku kesamping bomban para cetitur gandhek madhep dampar kencana yo buaya tejane Sang Nata pindha ndaru jejagongan ingkang marak mungguing ngarsa inggih menika arompa negari ing negari Simbar Manyura Sang Rakyana Patih Maluncana ya Sang Patih Paniti Kusuma inggih Sang Patih Paniti Delima pinarak wonten ing ngarsaning Sang Nata Sendheku amri telu sila tumpang ngapurancang kaya-kaya konjem-konjema ing Kuntala Wandane pepek andreswaning Wadyabala dhateng ana ingkang kacicir babar pisan sarah mungguing Jaladri sarah laran mungguing panggonan Jaladri Samudra pisaning para Wadyabala kaya laran tumpang banyu samudra lembak-lembak katut irining banyu irta dening kadya peksi jaya lana peksi manuk jaya menang lana alap-alap pisaning para Wadyabala kaya manuk kasamber alap-alap mangkono pangutas maraning Sang Prabu Pracana Putra dumateng warangka negari Sang Rakyana Patih Maluncana nanging dereng kaya sing lesat
Kacariyos pambukaning carita pamor binarung risang pratandha miwaswaraning prawarakan kanto isining bawana minangka ngasing kinarya mangayu bagya naring para pamriksa sadaya jagat dewa Bathara ya jagat wasisaning Bathara kang linangkung yang suksma mangadi rinuwe muga ngayomana marang kahyuanan ingsun
enak anggoning sun lenggah tinangkil madyaning Siti Bentar Bambina Turata negara Simbar Manyura kene kang wis marak ngabyantara ning ngarsaning sun ora sisik panduruning sun arep ana patih Maluncana ya patih Paniti Kusuma mara kagem matura kang prasaja enak anggoning sun ning Lingga Warna nganglungake jangga ora laya Pati Maluncana kawula nuwun sinuwun selagi dereng lumentas dawa duka ingkang lumentah ingkang abdi ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mawantu-wantu mugi konjuk wonten ing sandhak kepada paduka kawula sinuwun Allah ya wis tak tampa Pati anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenengan ingsun ora liwat puja pangestu ningsun bae tampanana Pati kawula nuwun nggih sinuwun sampun kula cadhong asta kula kalih kula cencang pucahing ritma sumampir pundhak rumesep wonten ing sanubari kula mugi ndadosaken jimat kula slaminya gesang kawula nuwun sinuwun watalah Pati syukur yen kaya mangkono ing dina kalungguhan iki ora ana kang tak wenangake niti pirsa gelar kananing negara Simbar Manyura amung kejaba Patih Maluncana ya Patih Paniti Kusuma margake matura kaya ngapa anggonira ngayahi kewajiban mranata-nata rakiting raja ing negara Simbar Manyura kene Patih kawula nggih sinuwun anggen kula ngaya jejiban keliling kananing negari wiwit etan kilen kidul tepung gelang boten wonten arangan satunggil punapa-punapa kalis ing sambikala senajan wonten ing Karang Pradesan miwah pagunungan inggih kados mekaten boten wonten para warga ingkang kekirangan wastra miwah buga boten wonten para warga ingkang kekirangan sandang tentrem sinuwun jagat Dewa Bathara ya jagat wasisaning Bathara kang linangkung Pati Maluncana biar padang penggaling sun kaya siniram toya ing pancinjang bareng midhangetake atur para kang kaya mangkono apa kena tak percaya kang dadi atur para Pati Maluncana sinuwun yen to paduka menika mboten percados menggah menapa ingkang dados aturipun ingkang abdipun Patih Maluncana yen wonten kalodhangan kula aturi nete pirsa gelar kananing negari Rakit Rata sumawi kula dherekaken yen to nangke mboten cecek menggah menapa ingkang dados aturipun ingkang abdipun Patih Maluncana pidana menapa ingkang badhe kula tampi senajan katigas janganipun ingkang abdi kula tansah derek menapa ingkang dados dawuh paduka kawula sinuwun jagat Dewa Bathara Pati Maluncana kawula nuwun nggih sinuwun yen kaya mangkono sliramu kladuk atur kejeron panampa ana paribasan sak galak-galake Sardula ora kolu mangan gogore dhewe senajan to luput apa kang dadi atur para panjenengan ingsun ora bakal paring pidana awit gedhe labu laban tumrap ing negara Simbar Manyura kene Pati mula kepenak manggon para maraksa ning ngarsaning ingsun dene kawula nuwun nggih sinuwun mboten kirang rayok anggen kula maraksa wonten ing ngarsa jenenganipun ingkang sinuwun nanging menapa ingkang abdi dipun keparengaken matur wonten ing ngarsa paduka sinuwun sliramu arep matur sing kaya ngapa Pati kagiat raos sing manah kula nampi tinimbalan saking paduka ingkang sinuwun jalaran ing dinten kalenggang samangke menika mboten titiwancinipun pasiniwakan
yen kula dulu saking Solaba Paduka menika benten kaliyan adat ingkang sampun kelambahan. Ketingalipun sureng polatan Paduka kados surya kelingan mega mami rembulan kali puting mendung. Wonten menapa Gusti nuwun ingkang dipun penggalih yen kenging kaliyan kawedhar kersa mbabaraken menggah menapa ingkang dados ruwet penggalihan Paduka kawula nuwun sinuwun yana sumedhok pandhaming tiyang sang nalendra katya kaliyan ningron kasaputing sami arana mangawon sing tias pindha ilang muating sireping tahono mulat Prabu alon ngandika menahan minantiya pet arane wong meneng nahan minantiya binakasan sakjroning wardaya. Dupi Sang Prabu Racana putra nampi aturipun warangka praja inggih menika Sang Patih Malundana lir kadya sungging purbengkara lumagi nyerat busek aksarane kabur blancange putung pening geblak dampari batosipun Sang Prabu sumedhot ngrantes penjiwating ati sami kemawon lir sinoduk sara denta sinoduk sampun winastan sara gunting denta tatu raos sing penggalih Sang Prabu kaya kejaja gunting tatu kalih boten sepinten larani langkung-langkung anggenipun ngrandes rinujit jroning penggalih boten wonten ingkang kapenggalih amung panjenenganipun Sang Prabu Placana Putra ing dinten kalenggan samangke anandang Kunjana Papa. Kunjana menika tembung lorong, Papa menika edan. Tegesipun Sang Prabu Placana Putra kedanan kaliyan salah sawijining wanita. Mendel Sang Prabu Placana Putra kagyat ingkang abdi nggih menika warangka negari Simbar Manyura. Sang Patih Maluncana matur ing ngarsa mangke rumiyin sinuwun dupi Paduka midhangetaken aturipun ingkang abdi kok tansah kendelan kewala sinuwun menapa to ingkang dipun penggalih enggal kababaraken sinuwun jagat Dewa Bathara ya jagat wasisaning Bathara kang linangkung ya landhep panggraitanira mangerteni beda-bedaning pasuryaning ingsun Iriwati ing dina kalungguhan samangku panjenengan ingsun nandhang Kunjana Papawati Paduka menika nandhang Kunjana Papa iya kaya awan aku ora doyan mangan bengi ora bisa turu mati. Sinuwun Kunjana menika tembung lara Papa menika edan. Paduka kedanan sinuwun. Pancen bener ing dina kalungguhan samangku panjenengan ingsun kedanan
Sinten ingkang dados kanelaning ati paduka sinuwun? Ora ana liya sing bisa ndugukake benteng asmara ingsun yaiku amung widodari kayangan kang aran Betari Suryawati Wati. Paduka menika kedanan kalian widodari. Iya. Panjenengan ingsun kedanan kelawan widodari. Wati. Kaya ngene rasane wong nandhang asmara Wati. Awan ora doyan mangan, bengi ora bisa turu. Turu sak turu mlumah sak mlumah gawang-gawang. Wewayanganing Betari Suryawati ana ing netraning ingsun. Kaya yaiku ngeridu rasaning ingsun Patih. Panjenengan ingsun ora bisa sesandingan andadekake lamunan Patih. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Tresnaku mring sliramu sayang Patih, Patih. Kula menika inggih mangertos dos pundi bilih tiyang nandhang kedanan kala jalaran kula inggih nglampahi kados paduka ingkang sinuwun. Mboten wonten tambanipun, mboten wonten usadanipun tiyang kedanan kala wau yen to kedah sesandingan kalian wanita ingkang dipun tresnani sinuwun. Duh, yen to paduka menika maringi idi palilah dumateng ingkang abdi, kula sagah anglamaraken paduka sinuwun. Ora usah Wati. Jalaran panjenengan ingsun wis ngutus manggalane yuda agul-aguling praja Simbar Manyura yaiku Sang Patih Surasekti. Wis Trimadya Candra, Tri telu madya tengah candra wulan. Wis 3 wulan setengah tak utus ngaturake nawala penglamar nanging nganti dina kalungguhan samangko yaiku durung ana bali ana ing negara Simbar Manyura kene Pati. Kira-kira lamaranku ditampa apa ditolak Pati? Sinuwun ingkang abdi inggih boten mangertos, monggo memuji wonten ing ngarsaning Gusti kemawon. Mugi kasembadan menapa ingkang dados sedya paduka sinuwun. Dereng tetak anggenipun wawan sabda imbal wancana dereng dibaring kumpulan ibarat muncang dereng abrit ngidu dereng tumiba ing paidon kencana sarumyak gumuring prawadya bala singake wong cilik gegere wong njaba semraran wong kanca coba sira sumyak wong kanca wong kanca ana caraka wong kanca ana daya wong kanca iya ana duta nanging dayaning duduk wong liya ning bendaramu agul-aguling praja Sang Patih Surasekti. Iya lumyak godhot rantangan pundak ngidelampit wot-wotan kuku mendek ring sedapur kaya bedhaya kabotan gelung sawaning manggalaning yuda Sang Patih Surasekti yana lumyating saliranya.
monggo Gusti ya punten. Yo, mulih. Ing saguning Wadyabala wonten gawinipun masingwakan awit ora kanthi kenyana-nyana wonten swanira inggih menika manggalaning yudha agul-aguling praja negari Simbar Manyura inggih menika sang patih Surasekti kadherekaken kaliyan Tumatawa lan bilung bingah raos sing manahipun Sang Prabu Pacana Putra dupi nampi sawanira nenggih manggalaning yudha Sang Patih Surasekti jalaran menika ingkang dipunanti-anti dipunantu-antu kaliyan Samata Sang Prabu Pacana Putra mangkono pangdas maraning griya inggih menika Sang Prabu Pacana Putra dumateng agul-aguling negari Sang Patih Surasekti nanging dereng kaya sing lesat
jagat dewa Bathara ya jagat wasisaning Bathara kang linangkung durung rampung anggening sun wawan sabda imbal wancana lawan warangka praja ing negara Simbar Manyura sang Rekyana Patih maluncana miyaking sagunging para wadyabala kanggo semarak swanane ngarsaning sun ora sisik panduruning sun manggalaning yuda agul-aguling praja sang Patih Surasekti Patih Surasekti apa padha becik satekamu tumulai enggal matura ning ngarsaning sun kene Patih kawula nuwun inggih sinun selagi dereng rumentas dapa duka ingkang rumentah kula ngaturaken sembah sumenging pangabakti mawan tuan tumugi kunjuk wonten ing sandhap padha paduka sinuwun ya tak tampa Patih ora liwat puja pangestu kubahe tampanana kawula nuwun inggih sampun kula tampi kula cadhong asta kula kalih andhatosaken jimat kula sinuwun ya syukur yen kaya mangkono kuna kawan togok moro biyo ulak kentang oleh sak sarung kula wonten dawuh sinuwun apa padha becik satekamu kok wonten alangan satunggil punapa-punapa kalis ing sambirala bekti kula katur sinuwun ya tak tampa ora liwat puja pangestu kuwi tampanana nggih sampun kula tampi ndatosaken jimat kula semanten ugi kula nggih Pos sapa iki kula bilung ngaturaken bekti mugi konjo ya tak tampa ora liwat puja pangestu kuwi tampanana nggih sampun kula tampi ndatosaken jimat bali marang yaiku agul-aguling praja Sang Patih Surasekti Patih kaya ngapa anggonmu tak utus ngaturake nawala penglamar ana ing ngarsaning para dewa ning Kahyangan Suralaya tumuli enggal matura lamaran ingsun ditampa apa ditolak Patih kawula nuwun inggih sinuwun anggen kula ngaturaken nawala saking jengandika wonten ing inggih menika ngarsanipun para durandara angsal pangestu paduka lamaran paduka dipun tampi sinuwun Allah
Ternyatane aku ora muspra tanpa guna. Mercaya kelawan sirah dadekake buta ningsun ngaturake ngawala penglamar. Ternyatane lamaran ningsun ditampa wate, ditampa. Kok kula wonten dawuh sinuwun. Aku kelakon bakal rabi karo widodari kok. Narange rabi ambek widodari kok. Iya. Waduh, iki yo gak masak sak minggu iki kok. Ya lha apa? Lah ya lek mesti syukuran sih kok niku ya apa rek? Engko nek syukuran bojoku gak masak sak minggu. Oh, ngono iki jenenge. Wis. Kapan ngarake kemanten ati? Apa para dewa ora paring pirsa kelawan sliramu? Besok kapan ngarake pinanganten ana ing Kayangan Suralaya Pati? Nuring nggih, sinuwun. Kula menika nampi inggih menika pangandikaning para Durandara wonten Kayangan Suralaya. Ngarakipun pinanganten benjang. Inggih menika dintenipun dinten Rebo Pos. Dina apa wate? Dinanipun dinten Rebo Pos. Kok aku ora tau krungu ana dina Rebo Pos iki wate. Waduh sinuwun. Dawuhipun para Durandara menika seje desa mawa cara, seje negara mawa aturan. Ten mriki mboten wonten dinten Rebo Pos. Yen wonten Kayangan menika wonten dinten Rebo Pos sinuwun. Dadi kaya mangkono wate. Sinuwun. Lah wulane wulan apa? Wulanipun wulan Jumadil Lawas. Kok tambah ngancung ngene sih, Pak? Oh, tambah ngawur. Ana ndi wulan Jumadil Lawas iki? Wis menawa lambune ngono jomblo malah ngono kok. Wulanipun wulan Jumadil Lawas. Dadi ngarake pinanganten dinane Rebo Pos, wulane Jumadil Lawas. Lah taunipun taun embuh sinuwun. Wah. Taun embuh. Taun embuh. Lah tengerane taun embuh. Tengeranipun taun embuh menika yen wonten basa Beling. Wonten pring garing tukul wonten ing tengahing bali menika ingkang dipun arani inggih menika titikanipun taun embuh sinuwun. Wah iya yen kaya mangkono ayo tata-tata ngenteni dina Rebo Pos taune Jumadil Lawas taune taun embuh. Monggo rumiyin sinuwun. Keparenga ingkang abdi badhe matur wonten ing ngarsa jengandika. Yo yen kaya mangkono maju kene kok arep matur apa sliramu kok. Midhangetaken menggah menapa ingkang dados aturipun agul-aguling praja inggih menika Sang Patih Surasekti. Bilih lamaran paduka menika dipun tampi kula nderek bingah. Nanging kok ketingalipun yen dipikir sarana nalar menika mboten gathuk sinuwun. Ora kathuke kaya ngapa kok. Kula mireng ngarakipun pinanganten.
Pinanganten dipun arak yen wonten dinten Rebo Pos. Nuwun sewu, nuwun sewu. Yen rumaos kula Rebo Pos menika mboten wonten. Kok sliramu ora tau ngerti yen sliramu matur yen dina Rebo Pos iku ora ana kaya ngapa. Nuwun sewu. Senajan to siji desa mawa cara, siji negara mawa aturan, ala tanpa rupa kula menika nate gesang wonten ing kayangan. Lho ngoten. Dados yen masalah dinten ing kayangan kaliten Mercapada menika sami mawon. Rebo Pos menika mboten wonten, ananipun dinten inggih menika dinten Rebo Pon lho. Wonten pon, wonten kliwon, wonten legi lan sak pitunggalanipun. Napa malih wulanipun wulan Jumadil Awas. Boten wonten sinten. Wontenipun wulan Jumadil Awal kalih Jumadil Akhir. Lah taune taun Embu. Taun Embu iku apa kok? Ya Embu lho. Lho, aku takok taun Embu iku apa? Ya Embu. Wis kangel. Ngoten sinten. Taun Embu niku mboten jelas. Mboten cetha dipun tangleti. Wong gantung kalih Embu lho ngoten lho. Jawabanipun mboten jelas. Napa malih tengeranipun taun Embu wonten basa ing Beling. Beling niku mboten saged basa. Wonten malih cukule pring wonten ing tengahing ubin utawa tengahing bali. Pring garing dipun tandur wonten tengahing bali ndukure ubin mboten ngarah cukul. Napa malih pring garing sinuna. Panjenengan menika telek dibungkusi mata melek diapusi. Yono berbab-babang wedamira ngalis dikewo ora wertingal sinantriya wis katingalana menentang ana ing ngalaga satriya menentang ana ing ngalaga kacarita mangkono ndrodhok araosipun inggih menika Nalendra ing negari Simbar Manyura inggih menika Sang Prabu Pracana Putra midhangetaken aturipun Punakawan Togog bilih panjenenganipun dipun apusi kaliyan para Durandara ing mriku katolak sarana alus lamaranipun Sang Prabu Pracana Putra Bapak Abang Praupanya ing mriku tanpa ngucap anyaketi kaliyan Sang Patih Surasekti sanalika mustakanipun Sang Patih Surasekti dipun jejeg ambluk rutak rudira kapigara Sang Patih Surasekti. Ayo ya pusing karo dewe ora ngerti.
ngaturaken pangapunten sinuwun kula menika dipun apusi kalian Jawata sinuwun. Wis yen tak terusake murang-muring ora ana putuse jernyatane lamaran ingsun ditolak. Mula iki dina sliramu baliya. Baliya ning kayangan Suralaya. Bisa ora bisa kudu mboyong yaiku Betari. Kang minangka dadi garwaning ingsun. Betari Suryawati kudu mbok boyong ana ing ngarsaning ingsun iki. Yen sliramu ora bisa mboyong aja takon dosa. Bakal tak siapi wit gurda mandher sak gadunge gantung gulung ana ing madyaning alun-alun. Yen kados mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu kula badhe tumuju wonten ing kayangan Surala sinuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Dawuh sinuwun. Jernyatane lamaran ingsun ora ditampa kelawan para Jawata ing Suralaya. Panjenengan ingsun dicabung alus Jalasutra. Ditolak sarana alus. Mula ing dina kalunggahan samangku sliramu tak utus ngetapake para wadyabala ing negara Simbarmanyura kene. Saperlu memanuki lakuning agul-aguling praja Sang Patih Surasekti kang tak utus munggah ning kayangan saperlu mboyongi Betari Suryawati Patih. Kawula nuwun inggih sinuwun yen kados mekaten benjang menapa ora usah ngenteni dina besok utawa ben ing dina kalunggahan iki margake metu njaba ketapna para wadyabala. Nuwun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sinuwun. Surasekti utus baliya ning kayangan Suralaya. Mugi kasembatan menapa ingkang dados sedya paduka sinuwun. Ya, yen kaya mangkun wis kaya ora ana dawuh maneh. Sliramu ayo derekno aku mlebu ning sanggar Pamuja Brata nyuwun ning ngarsaning Gusti Kang Akarya Jagat. Muga kasembatan apa kang dadi sedyaku kok. Monggo yen kados mekaten kula dherekaken sinuwun. Paripurna dawuh pangandikaning inggih menika Sang Prabu Pracana Putra. Kok inggih badhe ngendika malih sigra tumapan ana mboten. Sang Notarsa jengkar saking kursi palenggan yen Cinandra saking Mandrawa kaya rancakan anggenira jumangkah.
Ayo kok.